Jroning pagelaran bengi iki disponsori karo Rokok Jong. Jong Rokok. Ngono, Kang? Ya. Kuwi anak Cempaka. Dadi awake ben main iki dijatah rokok niku ya ora tak keke yoga. Iki dhewe adep palen. Lipur nganti jam 3:30 ora masalah. Nekake bintang tamu kate iwite wis rada wengi krana mawana resepsi. Bar resepsi sawetara banjur tertunda le masang panggung. Wah ngono. Lah iya, persiapane wis apik. Terus proses nutup dalan barang iki memang pancen butuh wektu. Ya. Katur Mas Dalang Sun Kondo pidodo wonten panggung. Jeneng kula sakniki Sunan Jaya. Nyuwun gending kembang kopi lan Sri Tanjung Ketoprakan. Wah iki mbutuhke wektu suwe iki. Katur sedaya ingkang tasih wungon lan mirengaken wonten Radio Kalima Sada FM. Matur nuwun. Saking kula ingkang sami rewang. Wah, iya. Muga-muga bengi iki mengko iso ditayangke ning Do TV kena kanggo kenang-kenangan. Wong ya nekake saka kameramen saka Do TV. Wong ngono Kang. Iya. Kok iso nonton kowe pas ning Duncet kae lho. Eneng kesine, eneng garenge. Eloke Mas. Ning kono-kono pentas. Sampeyan ngendi, Pak? Kula Tulungagung. Ngono, ati iki ngangkat jenenge Tulungagung. Kaya artis ibu kota iki jane piyayine saka Jawa Timur ning gandeng ning kono kuwi penyanyi saka Jakarta. So Tulungagung ngene Solo. Nyapa ngono ta? Mula-mula mempertahankan gondrong Tulungagung. Ngono. Jadi ngutamake nama daerah niku penting kok. Golek bolo ngaduh. Ya Bu, aku arep nyuwun karo Bu Nyamir uler kambang. Niki kula gawe mat-matan karena piyayi ngriki niku remen olah rasa kula ngertos. Seneng karo babakan kawruh sepuh. Ya jeng uler kambang. Neno ngalam ngalam donya tinggal tata lawan budi utama yen digagasing dawa urip mung sedhela bebasane keplinger yen wis kebacut mung dengar ora pati ayu nanging migunani ya mas urip
sadelo Dienggokke ya. Kasihan. keblinger yen wis kebecut mengedangar Buta gumung bangun tresna ciu gambar manuk aku melu apa entuk iki cara mbiyen ciu ontong gedang gemandone wong mikul gedang le okul ciu ontong gedang kuwi gawe parikan kok iki garek iki senengane porno kandhani porno kuwi rapik ra iso ditampa kok. Jenenge Parian Ciwanta Gedhang. Ya tak suwun iki anakku wadon Genduk Baryanti kang saka tlatah Kediri. Ya waranggono andalan. Saka tlatah santren. Ya Cahayu. Aku pengen sampe nembang. Yen kelingan mreng sliramu lho. Nganggo dibawani ya. Bawane tak sumanggake sampean kaya ngapa? Ke kutut manggunge Jenggesi. Iku nembang kabeh engko. Ora mung dikon lungguh. Yo kepenaken. Sing baku lakone tutuk yen esuke iki cepet. Ya. Barati. Loh, iki urung nyuwara wis guyu sik iki lho. Nggih to Mas Gareng? Nun. Bu Ariyanti urung nyuwara kok guyu sik nyang apa kok? Ada nyawang kula nu ajake kagum dadine nggih. Ketam klecem kula cedhake senenge mboten umum Mas. Yo diaturke kaya ngapa? Bawa nduk, bawani nggih Mas. Niki umpami jenang kula napa pripun? Ora Tasik apa-apa. payu napa dereng? Apa? Payu napa dereng maksudmu piye to? Tasik payu napa boten? Payu, piye ta kowe iki kok? Kowe iki sinden payu, kabeh akeh sing gelem karo kowe iki kok. Ya. Coba. Karo ngadeg ya. Ketara ben ketara saka Embong. Penonton sing mburi ben ketara kelilingan Gedu. nganti
Karo toketane karo Seno. Seno iki lho ya kok ning etan lho ngono kok. Yo. Mangsan dadak pisah. Duh, kowe iki kok guyu dhewe. Nyicil damel rinjing. Lali. Iki ya. Kowe iki kok guyang-guyu dhewe iki telat ngombe obat to piye? Lah ya. Kowe kok guyang-guyu dhewe iki nyapa Serius to, Nduk? Iki golek pangan iki ora gojek wae. Lah sinten sing ngarani jagongan? kapok kowe. Bocah iki ngomong tremang-tremong ciak sisan mawut kowe. Biar peci Nggih atas kan. monggo lek wantun. Nggih. Ciak-ciakan kalih kula. Anggo yen ciak-ciakan kowe di malah gorayan pajak aku sing tanggung jawab repot malan. Aja saiki mengko bar main. Anu, Dek iki urung ngerti karo awakmu. Mestine ngono. Lho sing Sampeyan iki sapa urung ngerti nek awakmu turun trah kraton iki urung ngerti, Dek. kandhani kok. Lho, kowe ku lho tak kandhani kok. Oh sing durung ngerti aku to. Lah kowe ya. Lah sampean ora cetha ya, Mas. Ya terusno sayu. Marang dika ingkang Wah, cetir. Aku rina wengi dadi hati kowe bareng guyang-guyu ngono kok aku kelingan tau kepethuk bocah kaya kowe ning ndi ya. Lah. Kok gek cangujang kowe. Nggih. Oh iya to, Mas? Gang loro to kowe? Nggih. Ah, mone lengganane Mas. Nggih sing gaene jenengan parani niku. Oh. Bar kowe wedi mong karo wong iki piye? Gatel kabeh. Gatele piye kok? Lah kencemprotan niku. Malah ora Semprotan apane? pomo gatel Idune. terus. Gatel terus malah ora sempat. Apa lek ngomong gampang nyemprot. Nggih. Wong aku mau arep pindah posisi linggo kok. Ora tegese kowe dimong wong sing kaya ngono ki piye? Marasa nampa apa ora? Piye, War? Waryanti. Ngrayu. Ngerayu deh. Aku kok ngerayu kowe wong iki wis santri kok. Terus lanjut. prasaja tur bisa Niki pinter ngeramal, Mas. Napa nggih? Nggih. Ngeramal napa, Mas? Nomor niku pengepul riyen. Saurunge nyinden estu niku. Napa? Lah sampingane dukun bayi niku saestu lho, Mas. Mergo niki keturunan saka mbae. Bandar Togel to. Lho, Lah jare pengepul nomor ta, Nduk kowe? Riyen saniki pun pensiun kok. Lho pengepul ki ya ndek pensiunan barang ta? Mu ki bocah wedok kekerepen guyu ki marake konangan to ki. nek niki asli Mas dukun bayi nek teng omah. Bayi gerang. Lho, Nggih.
Ora aku tak takon kuwi apa pancen keturunan nduk ngono kuwi nduk. Nggih. Saking Saking si- bayi. Oh, dadi sampeyan ngono kuwi kejaba nyinden nggih enten tanggungan ngopeni bayi nggih. Nggih. Oh, tukang nglairke bocah to. Loh, kok tukang nglairke, tukang mijuti bayi, ngedusi bayi lelereng kowe iki kok. Lho ya cara nggonku dukun bayi tukang ngetokke bocah kuwi kok. Oh, Lah kuwi niki tukang- ahline. Ngetokke bocah lah Ngene besok. iki tanggunganmu pira, Nduk? Bayi pira? Niki wau gangsal. Lho, ngono kuwi lho. Iki duwe jopone ya ning Nduk niki. Enten Piye? niki. Lah apa? Jamongan wong tuwa karo kukur-kukur bokong iki piye to? Sopo kok iki piye ta kowe iki kok? Lah niki japane mek bus basa bus ngaten. Lah. Iya. Aku seneng Monggo. karo wah jan wis. Ya, nembangan, Nduk. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ya Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Apik banget. aku tetap Capek tresno ngenteni Mas. tetap setia ya Kang Mas durung nate gawe gelong lan gawe jiwa ning saiki bareng nukti ngawe kok jur malah lali marang aku Wah, apik Mas iki. Lah, terus ngajak padu jangan aja Sendok leren ambekan ku ben suarane normal meneh. niki gur siji Mas temen iki. Napane? Varianti ini gur siji tok. Nggih niki wong niki. Mboten enten liyane. Mboten enten kok. Pomo loro nu tak go bali siji kok. Apik. Dadi saya sergap latihan saya apik ya, Nduk ya. Nggih. Bocah iki sumeh apa pancen kurang? Piye kowe dilokke ngono? Konto kersane ngurangi dosa. Lek lho Kok ngurangi dosa apa kowe tadi dosa? Lek ngurangi dosa ki sapa wong aku wis kebak dosa kok. Hokmu ki hok. Varianti. Ya, Nduk. pancen ra kelingan jaman nedek biyen ya Kang Mas kowe janji bunga susah padha dilakoni Pancen. Oh, lakune ngluntrung, Mas. Wajar ketok asline. Apik niki kuat kok, Mas. Nggih Pak, nggih Tak gurah. wajib dipupuk. Umure bangsa pinten niki? Niki bocah niki sik 22,5. Umurmu piro, Nduk? Roli, umurmu piro, Nduk? Bangsane kethek. Lho, tukang nomor kok. Tek ngerti nomere. Kethek niku telu. Tek piro te kalau Kethek iki piro, Nduk? 23. Wih, hafale ra umum iki.
Badine kodhok. Gendera ambruk, gendera ambruk. Gendera ambruk iki pira? Kok ngene iki lho bocah iki jan. Ngapa kali nomor apa kali ulo sampean apa kok? Kok napa gitu? Iki sampean takoni. Iya, Nduk, apa Nduk Nduk? Ula ngerenti niku. Kula ning jenengan ta? Heeh. Oh, niku 31. Ya niki ngawur ngono aku gur 17 kok. 17 ya apa, Bar? 31 gegeden ngono aku 17 kok. Coba tak suwun panjenengane iki endi? Iki Retno Dumilah iki. Retno Dumilah ngadeng, Nduk. Ya, Bareng Brambang larang lho sinden abang-abang kabeh. yang ngomong Brambang larang kok gandengne klambine sinden iki lho. Lah abang-abang iki lak yo. Waduh. Digandeng karo Mas Budi. Nggih. Ya, Bud. Monggo, Mas. Iki pasangane bocah sing ganteng dhewe sak kali dawir ya iki. Iki guyone kayak gendut to ya iki. Lah iki kok penyanyi kok digathuke karo mandor tebu iki. Apa? Piye kok? Iki pacakane kaya mandor tebu. Panjen heeh. Heeh. Aja anu, Bud. Bocah kok iki pira swaramu to, Mas? Mira swara niki gawan Mas babat mbiyen tapi. Lah wong iki pesidene kempling-kempling kok iki pira swara kaya tempe gembus. Ngelengo kabeh. Apa ya pupuran to, Lele? Wong mingkem aja ngotot ngono, lek mingkem aja ngotot ngono biasa ae. Mingkem kok ngotot kaya ora teko ae. Pira swara kok ngemut. Ngemut Ngemut apa, lengo. Mas? Oh, Budi nesu. Mboten ngaten, Mas. Najan to wujude kaya tempe bosok. Ning tempe bosok niku bumbu sing migunani. Nggo apa? Lho, wong kelan kacang, kelan terong niku ora nganggo tempe bosok kurang sedep. Dadi tetepe kanggo penyedap rasa. Lho Mas. ku lak yen tempe bosok biasa wong kowe iki wis metu sete kok. Weh, Budi mingkem nek ngotot nek. Jawane dhek mingkem iki didone bagus ora ngerti janggute ngotot. Yo Jawaku yo rada Wong jauh, mingkem Bos. nek geret-gerete lele. Mundang operasi kayak diteteli. Antarane elek karo sing bagus niku mujudake perlengkapan hidup, Mas. Wah, Dadi ya nek sing elek ya nek sing bagus. Oh. Lah nek bagus kabeh terus sing elek ya sapa? Wah, ya pinter dhek iki. Dadi ya ngono. Ra ya ngono Mas Gareng. Alah ku lak mung pembelaane wong elek. Nek wong ganteng mboten ngoten Mas nggih. Wah, memang ganteng iki tetep ana apa-apa ya diem saja. Lah aku kuwi wis elek-eleke wong kok kuwi yo nemen iki aku. Aku rumangsa aku wong sakmene sebale ngelek dhewe aku kok jebule bareng jajarke lho. Lho, aku ketok bagusku aku. Nuwun sewu Mas Gareng. Heeh, Le. Elek niku nggih wonten tegese. Apa? Elok lekase kondang. Dadi najan to elek ya iso ndadekke dalan kondang ya uga ndadake dalane rezeki. Lah Dadi wong kundange elek-elek Elek-elek. biasa. Elek kok kondang elek iki yo iki embane lek iki telek. Dadi kowe iki kaya telek kowe. Iki embane lek telek. Iki Budi iki kaya telek. Ayo belone, Bud. Nah, telek niku nggih mujudaken pakane ternak sing dipangan wong.
wujude nggo pakan iwak lele. Aku nek ndur ngunduh ya uga kena nggo gizi. Gisine nggon ngendi? Nggon ngendi lele kok mangan telek iki lele sapa? Telek ndase budi iki wae. Lele kok mangan telek iki lho. Ya telek dipangan budi kuwi lho. Ning anu Mas, iki yen perkara lele mangan telek, budi tak belani. Iya. Mergo aku kuwi karo kancaku jajan pecel lele. Sadurunge mangan pecel lele iki mambu telek. Terus Iki digoleki sak warung iki diambu kabeh. Iki sing mambu telek ndi to iki? Iki diambus-ambus. Bar ngono iki teko nggon cangkem lele dibuka isih ngakep iki. Dadi lele iki jerone potongan telek kuwi. Tak benerke But. Wah, jan wis nganti lelene iki lelene rupane kaya kowe kok But. Padha eleke kaya njatuhke lho Mas. Lho kowe iki tak belani kok nesu. ya diaturke ana sing mundhut tali kotang wong kuwi ya lagu ngetren ya. Tali kotang nggih. Tatos le. Yuk. Tukokke ucut tali sakotangi saiki langoni lan saslirane mengerti tanpa pamit rangapari apa lali kowe karo aku iki
Gara-gara tak tekake jam 4. Lijo kene meneh, jeneng aku ketok bagus. Alekase setengah 10 kok, Mas. Ya ora masalah, Mas. Gareng batine, lah aku mulai jam piro? Ora iso. Ngeten lho Mas, dasare kula mboten pengen ngecewake ngeten. Dos wancine kula genepi. Bar jam 5 ya ora masalah. Angke sapa pring panuju Sasatsuki Pagere Wesi kok. Apa? Ah, mboten enten ulangan kuwi tembung wong kuno kok. Wong pancen gawe senenge wong niku akeh pahalane. Kula duwe sinden nggih penyanyi. Nggih, Ana Sagita, Mas. Ana Sagit. Nggih. Sing pundi? Ayo Nduk jumeneng Nduk. Bar iki kutut manggung. Sik. Ayo Ana. Sayang, Wah, iki rada selera iki. Mama. Aku akhir karo penyanyi tipis-tipis gini selera pokoke. Tipis piye to iki kandhe wong dhuwur kok. Ane lak ora iso bedakne wong dhuwur karo wong. ane niki pawakane tipis Nggih, Wonten. tipis. kaya sengon. Sing bocah kaya ngono le mbleguk kok. Lebet iki. Kowe butuh didampingi Budi Kula piye, Dik? ratane karemane canom kula genepi ya Nduk, sing seser Nduk. Dadi ben melek sik, engko bar melek ngrungokke kutut manggung. Lagune Pangroni, Mas.
lagu apa to Drong? Niki panjenengan kok Mas. Niki jare sing pentas tak rong grup. Dadi kula niki musik jenenge Kidung Manggala. Nggih, wani iki Gabung kalian Kerawitan Raras Kawiryan. nggih sae ning yen delokke jogete niki mboten ngatasi Mas kula. Lho, Polahe penyanyi kaya cacing kepanasan. Ngulat yo musar-muser ngoten. lah ya kalau mongso nggih ngladeni nom-noman kok Mas Rono penonton kula niki nggih nom-noman Lah enten ning yen sepuh. polah kaya ngoten le nyelah piye? Ya, Angel lho. tegese nggih penyegaran ngono lho Reng. Lagi dicedhaki ngono wis ngulet meneh. Cedhaki ngulet meneh. Le nyelah. Wong joget ari cedhaki ya. Ya Nduk, Kesi, kutut mangkunge diaturke ya Nduk. Ora perlu khusus kondur nyang apa to. Kowe ya kudu polahmu kaya ngene mau lho, Dadi Guys. nek Mas ki pentas ning daerah kene iki nggih tamba kangen. Bab Mas ki arang pentas ning daerah kene iki eneng Padurja ki tanggal 22. Ngono. Nggih. Dadi nggih tamba kangen. Lah Oh. nggih to. Lah iya to. Nembang niki nggih. Iya Nduk nyang apa? Nyawake dhewe wis kari butuhe iki apa? Kari nembang. Mat-matan rasa kesusu wong iki wayang kulite bar jam 10 awan. Tapi niki kutut manggung penari latare Mas Gareng. Ora, malah kowe iki sing joget kaya iki mau ngulet-ngulet tapi lho kepengin kowe weruh Kutut manggung dengek-dengek. ora iso dijogeti. Angel lho nyuwara ngene iki Mas. Wah, napase landung bocah iki. Iki cocoke kutut manggung ngene iki karo ana kopine pas iki. Gue iki lek geting arek ngene. Gue njawil mburi ora dionekke ngono, ora pantes. Lho wong-wong udah rasa dhewe kok mboten entuk. Lah aku biasa dirayu dagelan, dilem-lem apik wis biasa. Ning dagelan kuwi luwih apik meneh lek nyangoni. Dheke kan dagelan sugih. Selawase kula dadi rekan kerjane dhewe, nukokne panganan mboten tau blas. Jajan mangan bareng, etok-etoke dheweke iki lek malah liwat rumah makan malah turu. Bareng liwat nggon alas sepi-sepi malah koyone digugah ayo nguyuh-nguyuh malah ngoten niku wis. Kowe iki melu wayang pirang taun? Dagelan lak gane ngetutke bambangan. Kowe tau weruh bambangan jajan? Isine mung kepethuk buta Pancen pula. wayang kon jajan lho. Lah kaya wong kulino liwat alas kok, Mas. Liwat alas kok kon jajan iki kok malah sing dipangan buta cakil ngono. Mangsane nyauri. ning warung bareng kon bayari. Apa aku bayar wong kae utang? Iya Mas, aku tak arah perasaan ngono lho Mas. Yes. Dalem. Iki ana sing nyuwun lagu Loro Nggih. Bronto. Nggih. Iki mau lali ra tak waca tak wacane ben ora kujiwa. Sing disuwun Mbak Malini iki saka Tlatah Bocor. Saking Muhammad Mojab Kru Dusun Bocor. Kaya tak aturke. Nomor telepon 591 635. Lanjutke, Nduk.
ate ketara sayul. Lah napa to Mas kok cerewetan jenengan ket wau? Lho, kowe kok ngelone aku cerewet wong aku iki nyawang nehmu nyuwara ki lho. Ayo. Ya ya ben Syukur serane nyelan-nyelani kesi nembang. Nyatok dek lek kalih kula ngoten niku wae. Manti teni Mas, kesi lu angger nembang metu jalune galake umum. Wedok apa ning jalune. Iya, lah wong dereng ngerti sampean kok asline kesi niku kok. Apa asline? Nyapo. Ya ora apa-apa. Oh, nyapo. Iya, Dak. Neng pelang ngringan. Aja dirusui timbang nyaru. Anggunge Wah, jantenan. Kas niki cengkoke kesi kas niku. Kas. Kula kulino ngrungokke wong kula ndek kasete kesi kok Mas ten omah. Angger esuk kula setel cepakane kopi, telo goreng, udute klobot. Putut manggung ngentek, mendring teko minggat kula. Dadi angger nyetel suarane kesi niku wancine mendring teko Mas. Mboten Mendring niku napa to mendring? mendring iki Bang Titil, Nduk. Gusti Allah. Bang Titil iki urung galak yen mendring ku wis galake ora umum pokoke.